Bengawane becek daput asu dan becek. Nah. Oh, ampang nih. Lo Jet. Api dari gas. Lo. Pas. Ono gambo anyaran Mas Hari. Oh, gambo anyar nih. Wah, ora. Sajae selirik. Itu. Oh. Yo. Pandi. Yo. Didelok Ratna. Ya, ora usah kowe lirik iksa, ora usah. Oli Ratna. Oh, Ratna tok lirik. Lah. Yo, ya, yo. Yo. Asu. Yo. Oh, lo.
Cok. Loh. Aku tulis lo Cok Kico. Kerja bareng Bintang Buah Pro Audio orangnya Banyuwangi. Loh. Lekat. Pak Cita aja ngono lho ya. Udah serai nakal dos, ojo nakal dos. Dos. Ya ora apa-apa wis. Yo. Ayo Pak. Kece. Nah, Joko. Yo. Ayo Pak, Rene Pak. MC lek dilok jane kono Rene Pak. MC munggah. Ayo Rene. Repaken welas asih tutuk ngarepaken sifat angkuwe sonmu putih rasa angriko sempurna mergo isun kongkelangan riko
maju dah. Ayo maju. Gudul, gudul, bedek. Dek. Ledek. Kon maju, kon maju, kon maju. Hei, maju rene bedek. Anggerane wong ayu mesti ora gawe perkara lho Dek. Bojoku ora melu to Dek. Nah, yo ngono no. Terima kasih kehadiran para YouTuber yang hadir ya. Di sana ada Ratna Dendi, ada Goib, ada Kolik, ada Kiki Revolution, juga ada X1 Channel DKK ya. Aku raruh lho iki sapa-sapa raruh iki. Mbak? Oh, yang mana Mbak Dian dari Kota Jember? Oke, terima kasih Mbak. Dari Kota Jember. Wadah satu hati, hatiku hatimu ya. I love you full. Oke, terima kasih. Lah ya rasane dek wong Jember Dek. Wong gale anae aman. Pengen mulo ono rasa welas nang jero ati tapi Loh, bakal berabang bakal. cerita wis ilang wis kadung riko acurno Wasik. Sun kependok Terima kasih. Ora sampe ngejak. Ono rasa welas nang jero ati tapi saiki wis ono cerita wis ilang. Terima kasih kehadiran sponsor dari Kota Jember ya. Acurno akan sun kependem kontur welas isun iki bang koriko Buka sidik ya. wis nyane isun nyekre ojo takon takon yoro welas ringke Mami lu, semangat toh Mi. Aku di sini, kamu di situ. iki son padem ring ati nak son tinggal biarin yoro Sari lo iki. welas hang ring kene yen kowe jalan La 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 la. mending aku sing ngalih yen wis mati Enak tau bakal enak. Aku milih sih. apa tinyungku ketresnanku langsung tolong lagu lho Pak Cek Lho, ora apa-apa. aku njaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong ojo bakandeli
Selendang biru untuk semuanya, ya. Spesial untuk para YouTuber, para mademan. Terima tamu juga sahabat saya dari kota Jember, ya. Selendang biru, birunya hatiku juga birunya hatiku. Okay? Salam satu jiwa pelestarian budaya. Pundakmu luntur tanpa warna bekas ning klambiku. Sabar aja, ayo sabar. Selendang biru sing ono ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang barang rasa tresnoku yen kowe Sindane lingga. Aklaring Cakrawala pinelatang langgeng kapur pari sang kurang ngeret. Wah, parah. Ku melari jagat. Lah kono kowe. Jenenge maju nantang perkara. Ayo maju. Mati modal kowe. Prasasa tanpa nyawa risang gondat sineblak aja sekti. Bro. Gumira sukane manah ora kaya rambut ledek ambulat bondet tanpa daya. Adek ngregep jimat aju sekti kang nalika semono. Dan ora macak dan dan. Asu.
nalika sono binarum puja mantra ngarsa Gusti kang urban dumadi hari sang legem anyangka Gusti ora sakruta glawa rasasan dinggo Aku kuliah seribu. Ayo lihat pakaian. Iya, ayo, kece. Iki lah bocah ini itu. Yo, garu lah kau penaru. Diculang es krim Arat kurang ajar. Setan lah kok diculang es krim. Flash urung. Ayo. Modar gue nih. Ayo. Ayo, Joko maju Joko.
let's go. Hey. Ya. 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 Hey, hey. Ayo, ya, ya, orang Melayu nanti kemana tuh? Aku punya sendiri. Aku punya sendiri. Ya. Ayo. Yo. Terus ya, orang apa Det? Saya tekan Jember loh Det. Yang dari kota Jember Det. Parang loh Det. Yo iki lho. Seduwe Putra Surya Kencana ya iki bocah iki. Lah. Hei. Lah, jadi lu dan. Lah. Ayo, wih dulure Badas wih, dulure Badas yang macam iya Das, dulurku, saya ngecot malah, Badas momen Badas, hei. Manajer Sri Katon Mas Rian. Manajer Sri Katon. Ayo maju. Manajer Sri Katon. Mas Rian. Ayo.
liane. Ya. Ya. Yang dari Jember. Ya. Asep, maju Sep. Perwakilan Sri Kanton. Nah. Yo. Hey. Ayo, Mbak. Nah. Yo. Pecutannya jangan pecutan kasih sayang ini. Pecutan kasih sayang ini. Dat. Ya, kayak parana lo, Dat. Kok sing ono takon ati nungso kari roto-roto jadi teriko Ayang Ratna. Tetap bersama Putra Kondanya Banyuwangi bersama Domiles Pedi Liona. Pedi Liona. Yo. Loh. Yang ngojar kowe diambil. Ayo. Nah. Tapi aku Yo. Ayo sak rasa boleh. Loh. Ya. Ya, kilo deh. Nyapa Dan? Uyuh. Lah kok. Oke, terima kasih sayangku. Yeay. Nah. Kancane macak kalau kok penak. Oh. Kancane macak lho. Ya. Hei. Loh. Aku bilis kayak ngene iki lho. Aku bilis lah. Ayo. Ayo. Ayang Ratna maju.
sih. Ya. Aduh. Iya, oh, ana setan deh. Ana setan, ana setan. Sabar, Kek. Siden ben kompak, ayo. Yo. Apa jare ping pokoke. Mut-mutan. Ayo. Ya. Ayo. Asli setan lagi. Woi, asli setan lagi. Asli lagi lah. Yes. Hey. Ayo. Iki ya apik iki. Nang iki sesi apik. Ya kalau. Terus sing kono langsung hoya. Nang. Lek hae aja nganti lali. Luk. Ya. Lah. Hoya. Iki lho, aku golek cocok. Lah. Budale yan. Oh yeah! Yo, ya. Ayo, as. Ya. Mas Hari, rakulin sih, coba sih aja. Loh, Jin. Wah, enteng Jin. Sumber ditutupi loh. Woi, sumber ditutup loh. Asli setan ini. Woi, kali-kali dijongkok. Woi. Ayo. Lah. Gus. Asli setan gus. Ah. Lah. Setan lu. Ayo. Asli setan yang lihat. Setan asli yang lihat. Lah. Nah, sedikit. Yo. Yo, pas. La. Tuh. Mas Hari tandang lo mas. Asalnya setan asli.
Ayo. Ayo setan. Sing pira masih? Ganjel lo, ganjel. Ganjel 5. Lah. Kudu ganjel. Ayo. Ayo sabar. Asli setan iki, Hei. Yo, dijogo buri. Dan, buri dan. Hei, lah. Buri dijogo. Takar pecah kabeh lho. Yo. Suradira carane krat. Lebur dene Mangasuti. Wah, cita lagi. Bila cita ora iso iki.